inggih punika kang pinangka sambiting carita jumlaring nagari Ngamarta. Prabu Puntadewa kahadep sanggaring Kulkadang ing antawisna pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna miwah samanggining Pandhawa Raden Kula warujuning Pandhawa Raden Sedira. Datan kantun nampi rawuhnya nata Ndwarawati Prabu Drakresna kang pinangka pengayoming para kadang Pandhawa. Ugi kalenggan punika nampi rawuhnya Jeng Ratu Jimat nenggih Yahayu Kunti Talibrata. Ugi nampi Pratanyodyan Bratasena ingkang akarya rena penggalipun Sang Jepara Kadang labet Raden Bratasena sawetawis nggenira niral kasatriyan. Pramila timbulipun Dyang Bratasena akarya rena saking penggalih Sang Jepara Kadang Pandhawa miwah nata Ndwarawati Dyai Kunti Talibrata. Rep sidhem pemanemtan ana dewal ngalisik labet Dyai Kunti Talibrata dereng keparengan griya ingkang dereng kawijil ing lesan. Brahmara rahmangus wahambrangam kati karnani kaswase anu marga amalaku sang kondo wastra mojo lengung lalu angu latih
Surya kang mangrangsan wayah kumyos amaroyanto jagat dewa Bathara nggih putraku Puntadewa wonten ingkang adhawuh Kanjeng Ibu ora sisih panduluku adimu Bratasena wis kawistara timbul kula enggal acarana nayangger kula nuwun inggih keparenga Kanjeng Ibu ingkang hangacarane langkung rumiyin Kanjeng Ibu kula nuwun inggih Ibu keparenga Kanjeng Ibu ingkang animbali langkung rumiyin dhumateng Dimas Bratasena ya nggih Kresna putraku anakku nggih Bratasena padha kanthi raharja nggih Bratasena kunci babuku ya marga saka pangestumu sowanku winengku ing karahadian ora nemu sambikala swijapa bektiku tampanana kunci babuku ya Bratasena tak tampa Bratasena sena padha kanthi raharja prapta ning praja Ngamarta Dimas Werkudara ya buntaji kakangku ora nemu sambikala swijapa bektiku tampanana tak tampa sena ewang sukma sasmintaning sun wong sekaring bana langgeng Dimas Werkudara padha kanthi raharja wis kepareng timbul prapta ning praja Ngamarta ya jriteng kakangku nemu ing karahardian nggonku sowan ning praja Ngamarta amarga saka pangestune jriteng kakangku bektiku tampanana tak tampa padha-padha Dimas Werkudara Kang Mas Bratasena pangabekti kula kunjuk Kang Mas Bratasena pangabekti kula kunjuk adiku kembar tak tampa bektimu jagat anakku Girsena apa sawetara nggonmu mendra saka kasatriyan sejatine kowe iku dumunung ana ngendi nggih Bratasena coba matur marang pun ibu pundi ibuku nggonku sawetara mendra saka kasatriyan sejatine aku sowan ana pertapan Sukaima ana ngalsane Durna bapakku apa to sebabe nganti sawetara nggonmu sowan mergo durung gaduk lan durung tekan kang dadi setyaku lah banjur Siadi duwe sedya apa iya Dimas Werkudara duwe gegayuhan apa ibu pundi lan kabeh para kadang aku duwe gegayuhan pangerteni babaraning ngelmu wasana jati kamangka kalenggane aku didhawuhi Durna bapakku aku supaya angupaya banyu suci Perwitasari kanggo sono tukane ngelmu wasana jati
dene dunung lan papane banyu suci Perwitasari Yodata maning suci dununge ana ing samudra nanging samudra iku manut ana ing pengangen-angenku lamun aku percaya ana samudra kidul yekti dununge banyu suci Perwitasari dumunung ana ing samudra kidul mula aku sowan meneh ana ing Amarta aku arep pamit karo Ibu Kunti lan kabeh para kadang aku sedya angupaya sarana banyu suci Perwitasari kanggo nggayuh ngelmu wasana jati Om lihat necak kengkingken surem sorote tanpa padang kata wengan lampah mega mendung angayu lelayunge piyohang ranu hangranu jroning nala duh dewa betaraning jagat kekesambat praloyo jagat Dewa Bathara Sena apa Kunti ibuku lamun manut marang pun ibu aja tok tindakke dawuhe Durna kuwi Sena apa kowe ora mangerti to Sena lamun to sejatine kowe iku dilaropake dening Pendhita Durna apa ora ngerti lamun Durna kuwi pengawakaning Prabu Duryudana ingkang kulina gawe sikara marang kadang-kadang Pandhawa Sena kowe aja nuruti karepaning Durna meguru wae kowe karo Pandhita Durna apa ing Amarta kurang pendhita apa ing Amarta kurang pepunden to Sena pundi ibuku ya senajan kepiye wae sakarepmu mulih ngarani Durna kuwi wong sing kepiye Durna kuwi wong sing gentong umos sakarepmu Durna kuwi Pendhita bulbus kebul-kebul ngarep apus-apus sakarepmu aku ngerti lamun Ngamarta pepundening para Pandhawa akeh kang dadi pandhita limpating pambudi buntas kawruhi nanging saka antepku aku mbeguru karo Durna bapakku pawitaku cengkir kencenging pikir aku percayaku gedhe karo Durna bapakku lamun ing mengkone dadi srana tuwuring kanugrahan numrapi marang Bratasena merga saka Durna bapakku aja ya Sena apa siaduh ragalingan prasetyane para kadang Pandhawa lamun to sanjuga mati sing papat Belopati lamun to ing mengkone siadi nganti cilik lara gedhe tekaning pati apa klakon bakal ludis kales tanpa tilas
tumpes tapis tanpa sisa para Pandhawa Sena. Dimas Werkudara. Apa? Eling ya Dimas. Lamun to Kanjeng Ibu wis ora marengake. Nyai Prabu Puntadewa ora marengake. Sejantinipun Kakang uga ora marengake. Inggih Kang Mas. Menawi kepeksa Kang Mas sedya mbadal kedah minangkani panuwunipun Bapa Penembandurna mboten menapa-menapa nanging ingkang rayi nderek Kang Mas. Kula inggih nderek Kang Mas. Kula inggih nderek Kang Mas. Andek Bima kena siaga Judibja sawara wara umbal-umbul gadanira sedeng Bima nyaur punagi mangaling ana patine Sri Sang Dursasana ya wis tak rah mangkat wis tak tugur ana ing Ngamarta ana Stinggil Ngamarta Kodap kacarto rena penggalnya Sanggya Purkadang midanget ngendikan Punjan Bratasena bilih boten kepareng animdaki punapa ingkang dados dawuhipun Pandhita Durna boten mangertos bilih sedaya mau amung samudana kangge sarana angagengaken penggalipun Sanggya Purkadang kadangipun sawusnya pasuryanipun Sanggya Purkadang wis rena sakleding panggalih Yadyan Bratasena ngetok karusan oncat saking Stinggil ingkang detan den kawruhi dening Purkadang kadangipun kagyat guru kawasan Sanggya Purkadang mangertos bilih Yadyan Bratasena wis mingkir saking Stinggil ing Ngamarta. Bratasena ilang nggih. Iya, Dimas Bratasena nekat. Yai sami aji wonten ingkang adhawuh. Dimas Nekula Sedewa wonten ingkang adhawuh Prabu wonten ingkang adhawuh. Kanjeng Ibu diderekke munggah sanggar pamujan minta sing Bathara. Dimas Arjuna wonten ingkang adhawuh. Nganti Kakang Semar sak anake diawat-awati. Diupati ora ngendi? Dununge sedulurmu tuwa Dimas Werkudara mengko pun Kakang uga ngawat-awati. Wis dateng sendika Prabu.
Semareka den prayetna semurire seka balik Titiyani Gandayani Desanya Purnama sasi Om Bekti kula konjuk Gus tak tampa padha-padha Kakang Semar. Bekti kula konjuk Gus, iya nol garing tak tampa. Kula nggih ngaturke bekti Gus, iya Petruk tak tampa Petruk. Kula nggih ngaturke bekti Gus, iya Bagong uga tak tampa. Nggih. Wonten menapa Gus kok semu gita-gita ndadekno kawruhananmu Kakang Semar? Iki mau katemben wae Kang Mas Bratasena kundur. Kula nggih sak geblasan sumerep nanging ngendra maneh Kakang. Lho. Pun bali tindak malih. Iya. Dene wigadine sedya minangkani panune Bapa Penemban Durna. Ngene sedya ngupaya banyu suci Perwitasari. Pawitra mahaning suci. Kamangka dinungi ning samudra katone kang kasebut Samudra Duksina. Aku supaya amlapat saka kadewan nanging supaya nganti Kakang Semar sak anak-anakmu. Wah iya. Nggih kula kantun nderek. Monggo lajeng kula derekke. Mangga Gus kula dereke. Monggo Gus kula dereke Gus. Monggo Gus kula dereke Gus. Ayo Truk. Yuk. Asmunya Kang Lagya
kamanungsan sing mulat leng-leng bronto kocap kacarita Jan Arjuna ingkang kadheraken Patmana kawan wis manjing wonten madyaning wana Kendali Rasa. Yekti wana Kendali Rasa ugi saged kasebat wana Gung Liwang-liwung. Gung gedhe liwang-liwung tanpa winates. Awit saking kathahipun reksa ageng alit ingkang tuwuh ana madyaning wana persasat pangkalih panggung sumambung ron angrembuyung ngrubyung kekayon ingas. Dasar sedaya sinung glugut ingkang mawa wisa wursih ribandil bebundutan kawimbuhan gegerumbulan pasabaning satuwana kang kulina mangsa daginging manungsa ngletak balinging manungsa nesep ludiraning manungsa ing antawisnya jenggiri cemereng blegedua abal-abal singa barong ugi masih kathah reksa ageng kang pinangka pananapaning para jin setan pripayangan kleng-klek balung tandak ilu-ilu banaspati genderuwo miang pocong kang kulina nggiri gudha jalma kang lumaksana madyaning wana ora mukal ing mriku saged sinebat satu mara-mara mati jalma mara-mara keplayu randene ing mangkejan Arjuna wantun narbrasing madyaning wana kadheraken Patmana kawan saknalika kasiliring samirana mangidit saiki punika perbawaning para biksa saking pasetran Gondolimayit sanggihaning para bajul barat mulat ana Satya Bagus mangrik-lir sing nabilawan ana kang kitrang-kitrang kaya kidang ana kang gemprong pindha singa barung nyampe pangpating jrethot nyandung watu pating galutrak swarane
Wah. Kinang Karangabang nagih utang pakti ludira kang manyembur nyambur gagak rimang munia bangun eka siji dwiwatak nunggal buminya kang gumingsir ana padhang dudurina ana peteng dudu wengi yaiku peteng ngantaka atala ampun mang cegal dikira satra bagus kula tubruke Ki kula kowe aja kesusu nubruk karo satra iki ya dia nyata satra iki gedhe perbawane tandane tak senggur macan ora mingset sak rikma pinarasata kaporasta neken ukirane ngerangka sedya gawe cintrakanipun kakang ya dia nah takonane luwih dhisik mengko tak takoni ngaku enggal tubruwen mundi ana satra mati tanpa aran ya dia nggih pun riku mang takoni Dan sapa jeneng ngundi omah sapa jeneng mayu ngaku ayo ngaku sapa jeneng ngundi omah sapa jeneng ngaku piye nolo garing piye truk kuwi buta kaya ngono nek ora diwaneni reng ngapa nek miturut ngendikane para sesepuh janji ketemu begasaan kaya ngono kuwi kudu diwaneni lho mergo nek dikalahi malah saya dinyak-nyak terus getaken rek getaken engko rak terus wedi nek kaya ngono kae nek digetak sithik mesti wedi oh iya aku jan ora seneng tenan ya mungkin ngomong kok ora ngoman-ngomani kancane. Oh, sapa jeneng wandung? Wah! Rame wae. Ngomong ora kena diselani ora. Oh, apa aku buaturmu? Piye, Reng? Endi kampleng cimalen. Lah mung getak kurang seru. Lah piye ta, Truk? Wih, ngono. Imbui wih ngono. Oh iya. Ayo sapa jeneng ngomong domang sapa jeneng mayu ngaku. Deh, wih. Waduh. Malah dikontane. Oh, aku kowe contoh aku. Ayo ngaku wonten sapa jeneng domang sapa jeneng. Jenengmu sapa ngaku. Wah. Oh, kok kowe ganggu karo aku padake apa aku ha? Sing tak ganggu nggo ngene iki to. Mergane sing ora pernah kene iki. Ngono. Mergane kene iki sing ora pernah. Wah, apa aku sepadamu? Apa aku ya sepadamu apa? Aku dudu patumu. Nek kon ngampleng malah kowe sing tak Iya. Ayo, dodok. Nggih, Mas, nggih, kula dodok, Mas. Iya. Wah, ganggu kancaku. Waduh. Iya. Waduh. Wah, ampuh tenan to, Truk. Kowe iki tok kapake tak suntik kepala. Nganggo apa bagusuk?
Mulane jengkrut kaya ngono. Lah kaya mau mung tok sampluk kacuwe kok nggarang kacu ku tak ngguntel watu kowe iki. Padha karo tok antem watu. Pun mangculke wis julke. Nggih. Aduh. Yo, ayo lungguh. Nggih. Kae kon madhep rene adikmu. Madhep rene Di. Nggih. Pun kula madhep niki. Kowe kudu manut karo iki. Lho. Janji kowe ra manut karo iki, awas. Aku tandingmu. Iki elek-elek RM. Raden Mas remukan menungso. Ana padha karo balung iki. Manut karo aku ya. Tak contoni carane takon. Awas anggere ra manut. Wani lho aku, wani. Wani kandhake Petruk kowe iki. Diroke. Raden. Gek niroke malah. Nggih. Raden. Kula badhe teja suleksana. Tejane wong awis ketingal. Wingking pundi sinedya, wingking sundun punedya. Sing padha wingking pundi sinedya. Raden. Sinten sinambating wangi. Kula badhe digas kawulingan. Wes. Lenirake ki wes. Wedra. Aku antemen mbok iya Nil. Lho lah kok aku diantem arep mriko ngantem. Wes lenirake kok senengane iki. Wes dicake. Raden. Kula badhe teja suleksana. Tejane wong awis ketingal. Wingking pundi sinedya. Raden. Sinten sinambating wangi. Kula badhe digas kawulian. Buta demen kanggo dolanan para Panakawan. Balik swara pracik kamu sapa ngendi tangkamu? Wah, Papo Anjunjung Jangka. Papo Anjunjung Tenggo. Waduh. Wong kene njunjung jangka kok kana njunjung tenggo. Aku isa aku mung njunjung tenggo kok. Andeleng prajurit saka pasetan gondol mayit. Dekya kala menjilo sing mburi. Juru demung. Sapa kasemuden? Satria Madukara Arjuna ya Janaka. Permadi Wijanarka. Kuwi mau sing kira sapa? Wak blinteng lambemu kowe. Ngajak tepungan kok nyandak sak nduwuring tenggak nol gareng. Sing gedhe dhuwur Petruk kantong bolong. Sing mburi jauh dhewe sapa? Aku Gong Dibak. Kok ngaku Gong Dibak jelek aku ngaku Bagong. Tak walik Bagong dadi Gong Dibak. Lah nek jenengku Gareng ya nek diwali ya dadi Reng Diga. Lah nek jenenge Petruk ayo walian jenengku. Malik jeneng kok kampleng lambemu kowe. Ayo garing terus. Ayo garing-garing. Andhamu ora. Nonjong Bathara akumu tindam nyang endi, Den? Anut lakuning sikil angon budi pengangen-angen nuruti kedheping netra. Manuk mabur kawan pencane ana sakrumaku tanpa jujukan wurung tanwung satru jaya dalem. Bali ora kena wajut. Ora ana pepalang.
kang mepalangi laku sirah buta kang panting jenggelek pepalangi tak sampar tak sandung rikmamu ganggu gawe tak digas nganggo pusakaku mongso ngerang kekejero kaya manuk branjangan kupat kapita kaya ula tapangen ado tak sawat celakon sau kokok widiramu kepara ngaso dening aku tak emut
Đó. Cháu kê. Đó. Mati. Udah malaikat wis teko. Malaikat apa? Aku Petruk mau. Kang Petruk. Aku tulungono Kang kerisku iki dudutan sing ning dadaku iki ya Kang ya. Ya karang nek mau ngono mungsuh. Nek saiki wong kowe kahananmu kaya ngono kuwi wong ki nek apik ya lung tinulung. Iya Kang. Wah kuwi kudune dipoprok nganggo brambang. Lembut. Aku ki nggawa brambang loro. Ning lar ngulek nganggo apa? Arep tak mamah wong aku ra ndek untu. Kuwi sing untu murangah. Brambang iki kemak-kemakan mengko nek lembut gek tak poprokke ning dadamu len dudut men ra kloso. Ya kene Kang tak mamahe Kang. Nah ngono nya pangan nya brambang loro iki. Nyam aja kolu lho. Nyam wis lembut rene dilepeh. Wis gek poprokke ning dadaku ki ngarep tak nggo moprok udun kuwe. Nah wong kaya ngene malah dijaluki tulung. Wis gek duduten ya Kang. Ya. Ning rening aku iki ora tegelan. Aku gelem dudut ning kowe meneng wae, diampet loro kae. Ya. Ora sambat, awas anggere sambat. Ora, Kang, diampet. Iya. Aduh, ayo. Aduh. Iya. Iya. Aduh. Ya ora wis tak balekke neh. Wah, lah mikarin didut elus ngono kok. Wong wis arep metu kok dilebokke meneh. Ora ikhlas. Aku marak ngomong taku iki ora tegelan, aja sambat. Meneng wae to. Anggepmu nek kowe ahi-ahi ngono iki terus gelis rampung ngono kok ngene. Rumah saku. Data barang. Senengane. Lonane. Awas aja sambat. Ora, Kang. Aduh, alah Kang, iya alah Kang. Iya lah. Aduh. Ojah sanalan. Tualak ngono kok. Mudyar. Ojah karuan malan. Didudut malah sambat marahi ra karu-karuan. Putna tata kanthi wisraya kalono kalayat takut. Den ana paran tak ibaratke negara beling aja tok pilai sing lempeng sing bengkong babatono pisan kepara ngarsa gaglak limpamu. Ya
meh raina semubang yang haruno kadi netraning gorapu sabdaning kukilo rangkaning kanigara saged kene dungan ing ler useng apeni kanca babatoking satawana mring pagagan mangu Gus ono apa Kakang Semar sedaya para baju barat sampun ajrih mulat kridanipun Ndorardito. Monggo dipun lajengaken tindakipun Gus. Iya ya Kakang. Nolo garing Petruk Bagong. Kula Gus. Kula Gus. Kula Gus. Ayo merepeki Samudra Duksina. Samudra Duksina ki apa Datuk? Segara Kidul. Oh ngidul. Niki kula nderek Gus. Iya. Wah nak neng kisih ing Samudra Kidul mbok kula prai mboten nderek mawon. Lah ngopo to, Gong? Engko aku nang kono sih
tagih utang. Ya kuwi eleke. Mula ki aja sok klithian iki. Kaya ngono diutang ora. Monggo kula derekke Gus. Ayu Lolo Gareng Petruk Bagong. Monggo Gus kula derekke. Mangga Gus kula derekke Gus.